Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul asa ay yakuna radifa lakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Mata hadzal wa'du, mata iku kapan hadzal wa'du, utawi terjadine ikilah ancaman atau janji bila adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fihi fi hadzal wa'di to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa aifa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asyanu. Kejadiannya itu ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek. Man radifa iku nyusuli utawa gonjakno manane parek. Eko rubat tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh utawa kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana ing perang Badar. Wabakil adabi utawi sekairine siksa ya'tihim iku teka apa bakil adab him ing kufar oleh teka ba'dal mauti sawise mati. Wa inna rabbaka lan satamene pangeran sira Muhammad iku ladzu fadlin yektene zat sing duweni anugerah akeh peparinge alam nas ing atase manusa sapa wae. Wa minhu lan iku setengah saking fadl termasuk fadle Allah takhirul adabi utawi menunda siksa anil kufari sing boro-boro wong kafir. Fadole Allah paling gede termasuk nunda wong ra langsung mati iki dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum tetapi ini utawi aki-aki kufar iku la yashkuruna iku ra gelem syukur sapa kufar. Fal kufaru mongko te pira-pira wong kafir la yashkuruna iku ra nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa. Mergo li ingkarihim krana ingkari kufar wuqu'ahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adabku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbuka ma ing perkara. Tukin nu kang nyimpen apa suduruhum apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarna sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yu'minuna kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim kelan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard ora ana te barang ghaib barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u taha ning gone lafadz ghaibatin maksude hak nu tak marbutah iku lil mubalaghati karena balagha. Asyai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khafa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Asyai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khafa kang banget samare alana sing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubinin kang jelas bayin sing jelas. Huwa ta'al kitabul bayin iku Allahul mahfuz ulah mahfuz wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmune Allah taala. Wa minhu lan iku setengah saking barang sing ghaib utawa al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dzibul kufari utawa nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Ngene iku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tiyang Madinah. Nyritakno aksarul ladzi ing aki-aki perkara. Hum kang utawi Banu Israel sing dalam ladzi ku yakhtalifuna iku berdebat sapa Banu Israel bibayani ma tegese kelan jelasno perkara dikira kang den sebut apa ma ala wajhi ing atase sisi ma arai ma arrafi kang ngilangi lil ikhtilafi maring perbedaan benahum antarane Bani Israel iso ngilangi khilaf mau law akhudhu lamun ngalap sapa Banu Israel bi iklan ma wa aslamu lan yo gelem Islam sapa Bani Israil. Kalau mereka mau mengambil dan mau berserah diri.
Wa innahu wa innal Qur'an la hudan iktine petunjuk minad dhalalati sanging kesesatan wa rahmatun lan mestine Qur'an dadi rahmat lil mukminina maring pira-pira mukmin. Qur'an dadi rahmat mesti lil mukminin dadi rahmat minal azabi saking siksa. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad yakti ge keputusan sapa rabbuka binahum antarane kufar. Kaghairihim binahum antarane Bani Israil sedanten kaghairihim kaya liyane Bani Israil yaumul kiamat ing dalem kiamat. Allah ke keputusan bi hukmihi kelawan aturan hukumnya Allah. Manane adli tegese adil Allah. Wa huwa ta'ala wa ala aziz iku zat sing agung. Ail ghalib tegese kang menangan, gak ana sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan perkara yahkumu kangge keputusan sapa Allah bi iklan ma. Fale mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci apa mukhalafatu apa nyulayani Allah. Fale mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci sapa apa mukhalafatu apa nentang Allah. Kama khalafa kaya oleh nentang sawal kufaru pira-pira kafir di dunia ing dalam dunia nentang anbiya aku ing pira-pira nabi ne Allah. Fatawakkal ala Allah. Fatawakkal mongko tawakal sira Muhammad ala Allah ing atase Allah. Esik wasiko yasikun sik lata sik tegese percaya sira kados itlata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatene sira Muhammad iku alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayatine tegese agama al-bayini kang jelas bener. Wal akibatu mongkote akhir sing apik ulaka kedhe sira Muhammad bin nasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase pira-pira kafir. Sumadoroba mengkono digawe sapa wa ta'ala amsalan ing pira-pira perumpamaan lahum kedhe kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati wa bisummi lan kelawan wong sing kopok wa bil amal utawa bil ummi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kopok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa ta'ala innaka la tusmi'ul mauta. Inna kasatene sira Muhammad la tusmi kowe ora bakal iso nerangno sira kowe ora bakal iso ngrungokno wong almauta ing wong sing wis mate wong kafir wong mate terangno ora paham malah tusmi ulan ora iso ngrungokno sira Muhammad asumma ing wong sing budhek kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku idzan nalikane ngono ditahqiqil hamzatan lan nahku hamzah loro hamzah a b in doa aidan batas lisannya adalah nasil hamzah kedua bina antarane hamzah wa binal ya antarane ya nak wong kafir iku mbok jak apik wallau ida wallau mudhir mongko padha mungkur balik kiri sapa kafir mudhirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep ngidul terus berbalik arah total kan ketok gurine jeneng mudhirina iku mungkur kabeh hale mungkur kabeh. Wa ma antalan ora ana te sira Muhammad iku bihadil ummi kelawan wong sing dudono wong sing picek. Wong kafir iku picek, kowe ora bakal iso dudono dalan ning wong picek. Andola latihim saking kesesatane kufar. Intus bi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus niku tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima aifamin. Kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen lan ngrungokno sing mari diterima. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki kese Qur'an. Fahum mongkote ladina utawa alladina iku muslimuna iku Islam kabeh. Mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan ngesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum tabatam minal ardi tuqatim. Kula terangaken iki terus Quran ini surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ngendikane Imam Suyuti wa minhu ta'khirul adab 'anil kufar. Dados Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah. Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa?
jahiliyatan wa Islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kula nate cerita teng ngaji niki. Islam iku ketok bener tenan. Iku di antarane iku ya barokah Abu Jahal kula nggih. Barokah sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiang kafir ngundang Abu Jahal itu Abul Hakam. Napa? Abul Hakam. Amr bin Hisham niku saking bijake wong nak nyeluk iku Abul Hakam. Bapak dari semua kebaikan itu jenenge Abul Hakam. Wong Islam mangkel nak jenengno niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal itu. Kalau wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur, sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng. Jadi ekstrim perbedaannya kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng, berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal yang jelas itu religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikan Allah intas taftiku faqad ja'akumul fatah. Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaqu fi astaril Ka'bah, piyambake nyekeli kiswa Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, besok Allahumma besok saya ini berhadap-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna abta'ulir rahim waja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Jebule bareng sesuk perang Badar sing mati Abu Jahal. Anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ana gunane. Abu Jahal iku akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mengenai kena dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal gitu disebut bid'ah. Mengenai Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Maknane muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu dolalatin wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin binar. Lah nang ngono Quran ana neraka. Mergo Quran wis le mayatihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas sing diperbarui. Terus berhubung bid'ah iku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdas. Mulane kula nek dituduh wong bid'ah ku seneng. Alhamdulillah sampeyan narani bid'ah. Nasibku koyo agama Islam pertama aku dituduh napa? Bid'ah. Jadi bid'ah itu anggar barang anyar jenenge ya bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, mergo iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso. Mulane darane apa? Al-badi. Anggar barang apik iku jenenge badius samawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ae, ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal itu mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan niku mertuane Nabi. Zaman niku dereng mertuane nggih dereng Islam. Ning ruang-ruang. Pangeran yo seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong yo kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir. Buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat yo kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Barokah perang Uhud kalah, wong Islam nak perang iku demi lillahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang, ora kok golek lillahi kalimatillah. Jadi barokah tahu kalah iku ya siap mati bareng, mergo nyatane yo kalah. Kalah tenan perang. Dan ngendikane Allah Taala
nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku, tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya manusa ketemu manusa ya kadang menang, kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamu nudawiluha bainan. Muhammad piye ya manusa, Abu Jahal Abu Sufyan ya manusa ya kadang kalah. Ustaz juga manusia niku. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo manusa tenan. Wali juga punya masalah, wong pancen yo manusa tenan, yo diutang barang, kadang yo katut rodo barang, yang penting gak zina, yang penting mboten apa zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rodo yo oleh wae wong halal lah, ngerti rapi ya halal. Wong dekne yo napa menu, kabeh nabi ya rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Cara sampean wis kakuati makani wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriyah. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong. Ngilangi senenge ra iso kadung seneng. Tiap ndekne ngilangi senenge mesti tetep ngono. Kowe wis di bojo 99 ya tapi ora ono sing kaya iku. Ngono terus. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh mesti ra kaya iku wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis tapi dekne pikirane tapi ra ono sing kaya iku terus tapi aku wis di 99 wis tapi tetep ora kaya kowe kurang lengkap nak lah pangeran iku nek kekasih dituruti piye-piye kekasih zaman iku angsal rabi ngantos 100 angsal sakniki kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasih gitu maksimal ngono kok. Iku wae nak napa? Nak kasih. Hasil singkate cerita iku Uriah niku lalah perang mati. Perang mati. Ya mati tenan. Akhire bojone rondo. Mergo nak bojone wong tafsir rabi ora iso. Dikowe nak wali lalah seneng ya bojone mati. Terus bariku ke mati biasa niku mboten tapi niki mboten. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk duka. Masyhur nih. Wa hal ataka nafa'ul khosmi istasawwarul mihrab istakhalu ala Dawuda fa fasi'a minhum qalu la takhaf khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is sir. Ini sampean tak ceritani para nabi. Ben sampean ngerti nabi juga manusia, kadang yo katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Lebaran antaranya King David. Ya rojo tenang. Umatnya wakil, pengawalnya akeh. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Nggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden kan, raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar. Jenenge napa? Tasawwarul mihrab. Bisa ngelangkai pagar. Sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Dawud. Kaget Nabi Dawud. Ini sopo aku ora kenal ujug-ujug di depan singgasanane Nabi Dawud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Mos ora usah bawa wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi Dawud jawab iya, akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una najah waliya najatu wahidah faqala akfilniha wa azani fil khitab. Niki lho Nabi Dawud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus najah maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadane kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah? Kok Abu Dawud kowe dhek wah dolim cah elek. Cah rakus kowe dhek, cah elek cah rakus. Kancane di sitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan udah kowe cah elek. Nggih, cah elek miris. Ilang neh pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Lha iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani gawe drama iku oleh. Buktine Nabi Dawud oleh ngelingno pangeran lewat napa?
drama. Yaiku ana malaikat sing jilma dadi dua orang yang kan gak mungkin malaikat nertak medhus. Mesti iku mau drama tok, mungkin gak malaikat rumah pedus, Bro. 90 apa? So. Karo dene malaikat kok rebutan dunya kan ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede, qala laqad zalamaka bisu'alina ajadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oh kowe iku celek tenan. Ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong ku nak ra saleh, penggaweane yo dolim. Pede dene wong nak ra saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata gendho. Wong nak ra saleh, penggaweane yang ngrebut dunyane wong. Wis jan celek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus shalihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi ya ono. Lah iku wis ya ono sithik-sithik ku ya. PPD ya putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw wa ana. Sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisé Nabi Dawud iku kena dadi siraman kanggo uripe suka. Ora koyo nangis semuk sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangisé Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumu'i nganti suket iku iso dukul sangka luwe Nabi sinten. Nangis wis ora tau ngurusi kerajaan iki. Amen maca tasbih terus yo fa ghafarna lahu dzalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna rabbah. Kanjeng Nabi ya manusa. Yo nabi. Nak delok nabi ku nabi sahabat ya ora wani bantah, gak wani blas. Tapi nabi ku ya kadang ngendikan sing cara zahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud nabi ngendikan, "Hei para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun ya. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ora anak kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok, jebule gak mlayu muleh, muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid, pasukane utawa pemimpin terbesar Abi Sufyan, tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Mulane ngendikane Khalid bin Walid, aku pertama iman iku ngerti tenan nak Muhammad iku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani iku perkara. Iku nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Sire Khalid Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nak ra diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantungnya iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusa. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun itu piye. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong aneh. Ya mergo apike wong kaget iku ya iso turu. Yes ben, mulane wong utange akeh sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Wong utange akeh kok gak punya langkah nyata malah turu. Lho nek nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Jadi wis ngono pangeran. Terus pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Dadi perang Badar, perang Uhud itu di antara solusine wong digawe napa? Ngantuk. Idzi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Dadi Allah maringi sifat ngantuk. Itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan mau ditinggal ngantuk. Iku pangeran.
Di pangeran itu unik. Ya, mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok jamu, iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham gitu. Malah enggak realistis, masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nak jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Terus pangeran itu gak ada sunnah ngoten niku. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Fir'aun ya musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenarane Quran itu termasuk barokah Fir'aun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Fir'aun ya delalah diabadeni. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran be Fir'aun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran fal yauma nunajjika bibadanika. Saiki awakam jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Fir'aun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Fir'aun. Wong Mesir mangane barokah Fir'aun. Go ana wisata delok Fir'aun terus income masuk negara. Saiki wong Mesir untuk rezeki sebab sapa? Kok wong delok Fir'aun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel. Iku pangeran. Lha Fir'aun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajjika ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Fir'aun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis iku pangeran. Wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina wa ta'ala. Paham ya ora paham. Aja sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Khilyatil Auliya, kathah kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten ben teng akhirat niku wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek dikerangkeng. Mbek Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu bareng muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane malah. Takoki mbek pangeran. Cung kok melayu banter. Gusti kula mung kapok bantah dawe jenengan. Maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku sebuah tak ijazah ya berarti kon mlebu neraka sing tetep. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tahu bantah napa. Pangeran Gusti kula mun kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka buanter. Mergo kepengin nuruti perintahe Allah. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampeyan takok carane mlebu neraka sing potensi diri dari pengiran yo mlayu niku. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Wah. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lan kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundungno napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim satta wa min khalfihim sattan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge napa? Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan. Terus faya ilal afqan fahum mukmahun. Jadi tangannya itu didakok teng gulu-guri. Terus jengkol kalian gulu dicancang. Terus faya ilal afqan fahum mukmahun. Jadi jengkol loro itu ditemplekno teng napa? Dagu.
teng janggut utawa dagu ini janggut terus dicancang mbek pangeran. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan paham jenenge. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya mbok ora. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal asqan fahum mukmahun. Wis kaya bal. Nah bentuk sing kaya bal iki terus orang kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis kaya bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal asqani fahum mukmahun. Nah, yang Islam mboten, kon mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Nah niku tiang-tiang sing ngrasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon napa ban. Nah, kalau maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyangin. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku takoki pangeran, "Cung kowe mlebu swarga krana apa?" Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat nggih jenengan. Ora cung, krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Iya nggih Gusti, kula niku taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke mara neraka, mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh jek mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon niku gak nurut. Jadi kalau punya dua hujjah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mun ngandel kula, jajal mawon timbang. Om mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ning swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat itu gak di otoritas, itu keliru. Pangeran itu Rabbud dunya wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham-paham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lo pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalah wong yo oleh, wong tetap pangeran kok mbok atur tapi ya fa'alu napa mayasa. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok didono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Sen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon mbokon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung apa enekno pelem. Ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ate ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa ini wong ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Wong pangeran kok mbok warai. Sampe ning swarga ya ora ngaman pangeran. Sampe ning neraka ya ora ngaman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi.
Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa go mletemo. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sapik diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat be jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat. Dilebokno neraka kowe pangeran. Bukan sampean rasa bantah. Neraka, oke Gusti, samina wa ta'ala mlayu. Engko wae panas yo bunga-bunga gak masalah, sing penting tetep. Semuanya oke. Itu satu-satunya solusi, mpun nang ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dongane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan kula nggih tetep kula. Mane wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jenenge artine kula nggih kula tetep musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetep sing iso ngatur kula. Mane ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok sing sitok turu, rondok beling sing sitok anggere bengi tahajud. Sekolah ra karuan. Ngger kakake ora duha utawa ora subur diwamu, bocah ora tau salat. Semono terus. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku anggere dikon gugat, dikontangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Wis tak aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing turut. Perkarane eling pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Lha kena dadi kiai pokoke mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ana sing ngaji kok turu anggap bae kok perang badan. Pancen solusine wong bingung ben jantunge slamet iku. Sing roh sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro tambah perkara. Perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu wasikumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to, gak iso. Ngene to ngantuk saking ndak bleke saking tenange. Ya wis ngono pangeran. Mulane wong alim-alim ku bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmahe napa kan? Terus pangeran angersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Fir'aun awakmu tak selametno. Ben dadi teladan ila yaumil ya, saiki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu, nganti saiki wong delok mumine Fir'aun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe akeh. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muangkel be ulama Mesir, dilalano ulama Mesir iku haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS, tempat DPR-e nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan dadi masjid kabeh saniki.
Wong nak bulet, lah itikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada darun nadwa. Iki darun nadwa sing dhisik digo rebukan materi Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas darun nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah bener. Padahal wis dadi masjid, cara hukum ki tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo ndake sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase darun nadwa di mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh. Dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat lalah ketemu. Lalah itikaf ning bekase napa? Darun nadwa. Sing dhisik diburubukan materi sinten? Kanjeng. Tapi ora usah ngono. Cara fikih sing dadi masjid haram ya kabeh masjid haram. Mulane dadi perdebatane ulama. Masjid haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan Umayyah, Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Dari Umar, kue itu sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kue. Nak masjid butono kue sing mire, iku riyen dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas, ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia moh mabit ning Mina Jadi, wedi nak rasa. Terus digojlok be ulama Mekah, nak Mina Jadi terasa kowe itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep itikaf ning Masjid Haram. Banyak masalah ngoten itu enggak pernah selesai. Nggih contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat itikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya bi? Hukumnya bi? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan? Nah hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya falu mayasa. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Niku kudu ngono bayangno iku mau koyo Robul Bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mleting, ditakdir ngalim semulang. Akhire ruhen sing wedi mbek kula. Suatu saat ruhen ditakdir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate ora ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono ulama jarang satu roh. Memena keritingnya yang ekstrim, wah betul enten. Jadi ini udah ngerti, melani wong hati-hati. Allahu yaf'alu, masya. Ono kertas ditetir, dicetak dari mushaf, diambungi, diminyai. Ono sing kertas ditetir dari gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu, masya. Wis ngono pangeran, melani wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten Pak seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu ndak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Niku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada.
Mulane kula teng narukan, teng budi-budi wedi tukaran mbek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinane-aneh, nek tukaran mbek wong gedhe pede nek mbek santri kok wedi. Lha mergo aku nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus Bak gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluwan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, piye persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Bilbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah menzalimi saya. Ketika anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan anda. Nabi, ya silahkan mukul saya. Uswabot mangkel tapi celek. Masa Nabi apa dipukul? Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah nggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki oh. Tukaran mbek santri ini maksud nopo dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarawan. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisor wong alim mungkin, tapi antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah, dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku ya? Gentine Kanjeng Nabi. Oh, ora mesti nutuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes apa ya Nabi itu santai mawon. Perutnya dibuka terus faro abaya dobat nih. Orang tahu betapa putihnya perutnya Nabi. Ya baru kayak dapat, baru kayak wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung wetenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petengin jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petengin jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi kowe rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran mbek santri, mbek Mustafa, mbek Ruben, kalau tetap wedi kalau niku posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran mbek presiden atau mbek gubernur, malah pede. Berhubung musuh kula misalnya keren, karuan kula ndonga mbek pangeran. Butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama, ini mergo tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Sakniki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Ngomongnya struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini di bawah saya. Padahal tiangnya ngalim kula ya ora level ini. Orang-orang seperti itu kan nggak jelas. Kalau di tradisi ulama tidak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede diridani pangeran, sing roh. Malahnya sama aman, jadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salah nol kecil, tak barno justis bonus. Antum mutulaqah cara kanjeng Nabi merdeka wis usane dhewe-dhewe. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khas ulama. Jadi semua khas ulama. Paham gitu, kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya.
Wong kafir ya digawe pangeran. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Sak labah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpatine masjid. Mergo ora tau ra jamaah. Bertahun-tahun jenenge sak labah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpatine masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nah agar jamaah itu kesusu mulai takoki kena apa bagian agar bar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku udo. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentena. Tapi Nabi ngendikan itu mungkin lebih baik ya salabah. Mun. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat yo ndongakno Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan itu tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula mun mboten betah melarat. Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Terus wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil. Wong pancen ora tau akad apa nikah wis pokoke cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabenal jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lomo saiki mbung cek melarat, tak jamin wong melarat kuwi gampang lomo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitung ngene ya. Nek 41 berarti 80 loro. Misale nek 100 swidak 4. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek jamin. Berarti nek 1000. Pinten? 10 iki. 20. Salah bae ndek 4000 wedhus. 20 ping 4 pira? 80. Akhirnya salah bae muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo mbek kiai niku saiki. Saiki misale ana santri melarat duwe cempe loro utawa dipitik jago loro, dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nek di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustafa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, "Mus tak pek." Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, tak Alphard. Ya, dekne duwe Alphard terus ambek duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tak pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung Allah ora perkara salaba medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa kharat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salaba dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil kiamat. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas soalnya terus saat terus falamma ta'atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike sak labau nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat sak labau tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku ndene wedi tobat. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi duka gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum kari. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ora wani nampa, ya ora wani. Era Umar ya gak wani nampa. Lane medhit nek kepengin tobat saiki wong rong sugih. Lane kula seneng sedekah saiki mergo kula rong sugih. Wabot sedekah sugih. Harus saja ini sope tijarah 2,5%. Saat sope sekitar 26 juta lah. Kalau nanti ngitung ya, pokoknya ini sope tijarah itu 2 isruna miskolan, 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta.
26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an. Pinten? Nggih to nggih. Per 1 juta itu 20.000. Nggih. 2/5 1 juta itu piro? 20.000. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Nggih to nggih. 2% setengah 1 juta kan? 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan wis 24 ya. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 pinten? Pokoknya sekitar 26 lah. Nah saya ini duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mereka 600.000 kayak duit jajan paling untuk HP Cina. Nak saiki duitmu 100 juta. 100 juta itu 4 nisab. Wis gawe 20 juta lah misalnya. 100 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 20 juta. Kowe didik 1 miliar ngetokno 20 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo wis duit modal, 20 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Ah di bank tak zakat ora tak go ayo utawa tak go kan macam-macam pikirannya. Utawa misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atau zaman 26 yuto zakatnya mau 600.000 kan kayak duit jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar. Berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu pinten? 2 juta setengah ya? 250 juta. 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar 250 juta. Oh meriang kan? Mulane ke dora zakat, perkarane duitmu 10 miliar, paham nggih? Jadi saya menduga Anda ada zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Atau mergo melarat dimakfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakate iku terus ketok duit, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mung cek melarat. Sampai di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nak bandingannya Josoros kan cek melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ono tobat ra ditampa iku ono. Niku tobate sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane sahabat niku tobat. Nabi Sugeng niku tobat. Tapi mek Nabi ra ditampa. Mergo Nabi seduka, pangeran yo duka. Artine medhit iki iso ditobati. Mergo sahabat kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo komentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih dikomentari pemerasan. Lane hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Neraka. Iki mau kowe misale masalah faraid, lanang wedok ya padha-padha anak. Lho sing ngendikan di zakat miso hadir unsa pangeran, kok usah mbok lawan. Pangeran ngendikan ya samina. Wis ora paham Allah, pokoke warisane wong lanang ku loro, wong wedok sitok. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau bun rokok, saya paham. Meskipun gue janggal, loh. Imam Soleh bun rokok, Gusti. Imam Traweh, Gusti. Kalau saya usah, ngono. Langsung lebuah, rasa mikir, Gusti. Tenang, nih, masuk Imam Traweh. Bun rokok, orang usah ngono. Enggak kelompok liya sing tukang sunah Rasul, Gusti. Kalau nu paling promosi sunah Rasul, masuk melebet. Orang usah ngono. Kon lebu wis mlebu wae. Paham gitu, terus pokoknya sing semangat lah, mungkin rokok lagi sing semangat, pokoknya samina ngon rokok, digain rokok ya susah
Mangsa mun dadi neraka ku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Iki khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, wis kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Paten nerakane mriyang wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuk sungkan. Nek neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan ya, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Wah, nerakane mikir dah. Sesuk nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-waduh, malah neraka semangat. Duh pangeran ora nyebut pangeran, malah nyebut waduh. Ora pantes wis swarga. Mane kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun dia tetap wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Zat sing akeh welase, zat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawula aku iku sapa? Jibril goleki ora roh. Akhire mbek Allah dituduhno, huwa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza. Dene niku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng ketemu Jibril ditakok, "Lho kowe kuwi ben neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan?" Jawabe tenang. Ya masa aku ben neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah zat sing akeh welase, tetep ora ana zat welas kaya Allah. Akhire mbek Allah ditimbali ning swarga ditakoki, "Kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan?" Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta. Setiap sing akeh welase nggih namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikane gampang, sampai muni waduh-waduh iku nyeluk sapa? Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Lah tapi kena muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangerane dunya lan akhirat. Sebab saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat, yaitu Allah di sifat yafalu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK tapi ono peninjauan pangeran aja warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap yafalu ma yasha. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka diltokno nang ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana nang swarga dilebokno neraka. Kok ora siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nak pangeran tetep ya falu. Mayasa. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha ku sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladina syaqu fa fin nari lahum fiha zafiru wa syahid. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase lawas. Iki ana istisna madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misale wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit adene finari khalidina. Nak kita itu mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng yo. Kowe darani kafir susah pisan yo goblok, darani kafir manusa kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrim. Tapi perilaku mereka itu kafir, Pak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah bener ana sing ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-munimu ae bener. Menang deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-munimu. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa wong padha ora ora. Tapi padha belum swarga pantes aku, ngapal Al-Qur'an kowe ora.
Ora ono critane wong ning atine ana Quran neraka doyan wis iku nase Kanjeng Nabi. Fa innal wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebu ati. Nggih ora pangeran kok mlebu ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya faminhum syaqi wa sa'id fa ammal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahiq khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa masya kecuali sebatas Allah ngersano. Ya wis tau ngersano ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus. Mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow kon ning neraka sih. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Kok syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Oke wis siap semangat ya. Tak seperti itu kan, cepet kan apa cuma aku wah anggap lari pagi tuh aku derek ke seorang mau kan harus berdewa paham ya jadi pokoknya yang semangat ini jelas jadi sama nak agak percaya dulu tentang kitab Hilya atau Isya di antara rahmatnya Allah tentang wong sing teng neraka niku nggih kan teng swarga bareng ditakoki Allah kowe nek neraka enak cung mboten Gusti repot lara kabeh tapi kene donya sering nyulayani aku nggih Gusti ya wis saiki balik nang neraka melayu deh melayu marang neraka mboten melayu mirip lho cung kok kenapa kok cepet-cepet kula teng donya mun kapok bantah jenengan maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki pangeran harus dilebokno swarga itu satu-satunya riwayat ya itu kita punya riwayat itu kecuali sampean ada kemungkinan lain orang ono rawan orang ono sanate risiko tapi kita rasial loh dengan jadi paham ya jadi kudu yakin gitu pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul ya jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yafalu ma yasha jadi pokok pepe nang akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah su'ul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir. Yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat dia tanya wa in zana wa in sarqa meskipun pernah musnya masa lalu pernah zina pernah maling Nabi wa in zana wa in sarqa karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Lah nek wong zina wong maling dadi kafir wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina ora oleh masuk Islam, Gus kadung tahu zina yo kacau kabeh. Meskipun kok yo ono hisabe, ya semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wa salaba sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid pembunuh sejati. Dene sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah masjid apik ya apik, ora usah mbok dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak rasa-rasen wis kadang-kadang ora pipi ora berdoain. Cuma nek kadang-kadang ya aja sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah berdoain yo kliru, ora berdoain kok mbok berdono. Nang hati sofa ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masuk kowe dhewean pas ngurmat wedhus ning Tegal ya ana adzan sing buanter.
ben jin-jin setan pinggir mlayu kabeh. Ya kan maksudnya kan salat dhewean cukup adzan ya ora nabi maksa. Ora. Waya salat kudu mulai ya ora nabi ngendikan ya ora suwe adzan niku. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin iku mlayu kabeh. Pemenang suarane elek, tambah mlayu. Cara kula adzan kesunatane suara elek, potensi setan mlayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi. Suara apik malah marahi. Liyan teng desa kula iku ana wong adzane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang, dalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung elek tenan suara. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nak wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki diwalik ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Wes repot tenan saya niki. Jadi Nabi biasa mawon nggih. Artine piye-piye jamaah niku ya namung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunat muakkadah. Nah cara Fathul Qorib ku sunat muakkadah. Nah cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngrono sing wis nglakoni ya sakoto anil bagi. Liyane wis gugur. Mungkin misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah, bareng oksigen entek, lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah Rasul, bariku balik. Loh kok mati kan tadi? Ditinggal jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk ngurmat pasien, ngurmat wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ya ana uzure, termasuk ngurmat wong loro uzure Jumat. Menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerek tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekolahane kuno ya ana ilmu, mulane ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca, macam-macam. Mulane ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi, mergo njaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nek kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah nek nuruti, misale ki anut, ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imame do salat, askare do glantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora apa salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nek pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Pemenang numpang Joko Hajar Aswad muka melaku itu ngalor gitu. Kalau kadang yang mikir pikir jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar Joko Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semoga mlaku tok. Nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngono iku. Wis macam-macam. Yen pas salat khauf Nabi nggih. Wis pokoke nek sunat nggih sunat, nek fardhu kifayah nggih fardhu kifayah. Cukup fardhu kifayah dadi fardhu napa? Aku bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami niku kula sering untuk bagian salat terakhir diimami ke sebagian. Wis bar wis sak munake kon salat kabeh. Mereka ngerasa ana sing nglakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke angger fa'alahu wahidun minhum atau min ahlil kifayah ya saqata anil bagi. Jadi fardhu kifayah ngeron sing nglakoni ya wis sakoto anil bagi. Kaya nontono hilal Ramadan, sono sing delok kok roh, ya liyane ra usah delok, cukup kabeh apik. Delok. Sok alim jebule trimo delok TV. Seram itu. Iki biasa mawon. Pokoke sing ra wajib ya ra wajib ila yaumil
Ya, karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat lah, pun intakola ila rofiqil ala lah. Bahasa sopan itu sudah intakola ila rofiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al-yawma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumil. Meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira sadar di fardu ain. Nggih, karena tadi fardu ain ini jaga nyawa mbek akal. Termasuk dokter itu tugasnya jaga. Jadi sing operasi nggih monggo terus operasi. Saka operasi ono adzan terus leren. Moro masjid, sunat tahiyat masjid jamaah, bariku balik pasene mati. Oh, malah bangga, mati syahidi. Patine masih tinggal apa? Jamaah. Wah, ora syahid apa. Kira-kira malah gamu pangeran, wong kok gobloke ngono. Ya riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Nabi nak pas sujud itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah, yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat munfarid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum tapi salatnya mau sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid. Nah cara fikih mufaraqah. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh salat nyelip imam kondisi darurat itu oleh. Jadi sak rakaat makmum Nabi terus niat mufaraqah. Terus Nabi diselip, selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mereka nak kira jogo khawatirnya Nabi diserang. Mulane faida sajadu falyakunu bewaroi. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahu wasihatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidah. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam itu sholat bareng, jamaah bareng. Mereka nak sholat bareng, jamaah bareng, so diserang serentak. Makanya kira usah jamaah bareng, ono sing ngadepi musuh. Nah, saiki musuh itu ora ono. Tetap jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Nah, saiki nak dokter operasi, nak jamaah, cah cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah, mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong keceplok. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, tadi jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang ning prakteke blas, maghrib tok biasane. Musala desa selangganan paling rame niku maghrib. Liyane maghrib mau loro telu dhuwur iku blas. Padahal musala mati nak dhuwur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Dhuwur. Saake salat dhuwur. Nasib elek kok salat dhuwur. Rata-rata mati dhuwur ya. Paling populer salat niku maghrib. Ngomong sing ra salate biasanya nak maghrib. Salate mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso lawe salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fase wong tatonan wong ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak wis pokoke sempurna. Jadi salat sunat untuk perlakuan istimewa itu. Orang sering dah salat itu. Ya gara-gara itu. Oh, sing nyelati wis akeh. Ya mun kiai ini. Kalau nanti ra salat ping kali ngeling lojok kiai. Takok, Gus ra salat. Apa sing ra salat sudah salat kok. Ada omah wae aku. Sesuk ra mentolo bareng wis komat itu kula salat teng guripol. Kok salat Gus? Lah wis ra salat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok salat kok ngarep? Biasa ra salat Gus, mumpung salat dadi tenanan. Wah, repot. Iku nek orang fikih fanatik salate rasa go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni. Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh iku sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu
Apa di antara kalian ada yang dulu lama enggak sholat? Nggih, Pak. Nggih. Monggo sakniki mboten sholat raweh tapi kodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat raweh mboten ditampi pangeran, go jadi tanggungan wajib. Terus yang kedua lho udene mimpin sholat kodok. Ulama nentang yo rawani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan seputi Gus. Ya enteni 3 dina nek jek mlaku ya hebat keramat berarti ini. 2 dina bubar dagep traweh aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang enggak boleh melakukan kesunatan padahal banyak sing punya utang apa? Wajib. Mulane ning dunya ku ya angel tenan. Kowe mau debat perkara traweh 8 ambek piro? 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim. Mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu enggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qadha apa wajib traweh? Wajib qadha kan? Boleh enggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, 20 rakaat wis genteni pirang sholat. Sesuk imame tak celok, sak gosok. Iku ya alim tapi separuh. Separuh. Sholat raweh 2 rakaat salam, lah nek qadha maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nek dhuwur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati kodok nak maghrib piye traweh mau metodene 2 4 rakaat sing bejo dhuwur 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman bagian kan? Masa untuk maghrib disolati 2 rakaat. Nah, secara kula saran kula guys biasa ya traweh cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu pokoknya tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun ya lakukan itu 10 tahun. Itu gak masyakoh. Kalau sehat sekali ya 2 kali. Berarti tiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh karena ini ada sebab muqaddim, sebab mutakot. Yang gak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab. Disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa, kodok itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu nggak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados kodok niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Nggih kata sempurna tapi wong sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Napa? Terus sing gerakan kula menawa ya sik urip. Wong ora keramat kok aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi wow, secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dieling lah. Ojo traweh tok semangat tapi ngodok ini sholat fardu boten apa? Semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaulu. Wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa al qaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar. Hatta tegese dadi nyata apa alada ku siksa. Ayan zila ing ento turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalam pira-pira golongane wong kafir. Soban awes wae ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir donya. Soban ning akhir donya iku akhrajna mongko ngetono ingsun lahum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging bumi. Soban di antara alamate kiamat niku soban ana kewan sing metu saka bumi sing iso omong tukal limuhum. Kang iso ngomongi apa dabah hum ing annas tukal limu. Tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing pro-pro sing maujud sing wujud saat iku khina furuji analikane metune dabah. Bil arabiyati lan bahasa Arab. Takulu ngucap apa dabah lagu maring kufar atau lagu maring al maujudin. Min jumlati kalamiha iku setengah saking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah annas saking kita. Iku ngene innan nasa. Innan nasa sak temene manusa. Kufar Makkah. Wa ala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase qiraah sing maca hamzi anna sebagian qiraah kita nopo akhrajna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa lah sebagian qiraah nopo innan nasa lah nak kita anut qiraah sing annan nasa tukad daru den kira-kira nopo al ba'uba ba'da tukallimuhum sause lafat tukallimuhum berarti
akhrajna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum ay bi annan nasa. Nggih mergo ora mungkin ana anak kok sedurunge ora ana huruf. Nggih dadi nak tukallimuhum bi annan nasa ana bak sing muqaddar, ana bak sing napa? Muqaddar. Tuqaddaru den kira-kira ana fal ba'u ba'da tukallimu sause lafat tukallimu. Kanu ana sapa nas bi ayatina lan pira-pira ayat kita la yukinu ora padha iman sapa wong akeh la yukinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan siksa. Terus ngeten ngendikane kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jimpen metu niku ontane Nabi Saleh sing disembelih kuda. Terus Nabi Saleh gadah mukjizat unta sing metu saking watu. Terus unta niki disembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun na kota wa atau an amri nawarab di nak ngene justru kula napa sebut ini fa'aqaru hayu fatam jama alaihim rabbuhum bidzambihim fasambaha na kota wa subha terus fakadzabuhu fa'aqaru fatam jama alaihim rabbuhum bidzambihim fasambaha. Lah ontane Nabi Saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jeng ben medal kubailasa. Terus onto niki saged ngomong ngomentari na annanna sakanu bi ayatina la yuqin. Jadi ngaten iki nggih samina wa atona. Supaya ra paham lah piye carane onto ngomong padha wae. Manusa iku goblok. Nek ana crita srengenge metu ka kulon piye carane srengenge kok metu ka kulon. Lho Mas yo saiki metu ka wetan kowe ya ora ora carane blok goblok. Apa saiki menu lho padha. Saiki kewan omong piye carane? Lho Mas yo kewan saiki bengok-bengok ala kewan kowe ora roh. Cara. Wong padha ora roh kok protes. Wong udah gaya tok. Piye carane? Kewan kok iso omongan bahasa Arab. Lha saiki Mas yo saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh ta ora? Padha ora roh ya. Lah nek padha ora roh mo nyeksa ini innahu ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Ya gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran. Soben kewan iso omong, nggih Gusti kula percados. Soben kewan bun rokok, nggih percados. Terus wong ini percaya wae pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel wong apa. Pokoknya samina waton. Sepanjang ngoten. Gorian sahabat itu pernah ada khitab. Menurut sahabat gak rasional, protes. Ini lho sing lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrencet ning ati iku wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gemerjete hati sudah ada bisa. Terus Nabi duka, soalnya kulu samina watona. Wes kowe ra paham lah, soalnya muni samina. Akhirnya terus niku. Terus kau muni samina watona, gufronaka tak terusin Rabbana wa ilaikal masih. Bareng wes nurut muni samina watona, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa usaha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa atau. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Ruhin muni ngene, "Wah, ini gak rasional, Gus. Musala kon ngangkat." Berarti bantah. "Oh, aku butuh roh kepen roh Ruhin nurut." Pokoke diangkat. Lah, engko nek Ruhin wis ngangkat aku ngono ya roh nek ora kuat. Butuhku mau kepen roh kowe iku nurut. Jadi pangeran nu madang utus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salate mosok bener. Wis saiki salate ku nyembah pangeran apa kepen bus warga cek tak takon. Ayo ke nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah berarti kan nyembah pangeran kan kompensasi kan? Golek kompensasi kaya BLT ngono iku kan golek. Jare nyembah pangeran. Nyembah pangeran kok kepengin
Ya, tapi pokoknya kon sholat ya sholat. Sembah pokoknya ora paham mesti tompo lah ora ya lah ben kok pokoknya kon sholat ya sholat. Wis ora usah mikir macam-macam. Malah kan muni napa yuhafa'u fi lima yasa wa ya'tiku mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unzila ilaihi rabbil wal mu'minun pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qalu sami'na wa ata'na. Pokoke Gusti mun sami'na wa ata'na gufronaka pokoke sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula sami'na wa ata'na tapi nak salah nggih sepuro. Ngono ae pokoke ketokon pangeran nggih Gusti tapi nak salah sepuro lho ngono nggih perjanjian wis. Akhirnya pangeran haru terus dibatal la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa ata'na itu apa pirsa kalau kita ini tidak mampu mlebu neraka itu kita tidak mampu, gak kuat. Lah barokah ra kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ya ora. Akhire sekon donga wa'fu anna wa firlana warhamna. Ngempon itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene ku darani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan, wis padha dene terus. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang disebut Nabi ku akhire surat napa? Itu hadiah saka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dadi kok coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ra maca nak tahlilan. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Lu ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Wis biasa ae iku ora usah berlebihan gitu. Terus niku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ya asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bisa berlebihan itu ya ora oleh. Orang sering diundang tiang, Gus bapak kula mati Gus, kula suwun rawuh acara atakoh somadia. Lah maca kula ping pira? 1.000. Waduh. 1.000 dapat ning bak isine jagung. Tak delok can nom-nom wis krawuh isor. Yakin gak sitok-sitok sak krawuhan. Aduh cepet banget. Anake nangis panjenengan bapake. Sing wong liya. Kula mboten teko. Gak teko, bapakmu kok penyelamat aku, waca dhewe ae. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah, sing kowe kurang ajar, wong sing kepen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu, sampeyan bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora lha mulane waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Mbah Nur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak, adik-adik kula, dulur kula. Ya alasane bapak ngoten. Wong liya maca ora dijiwai lah, ora bapake ora mbae. Mandi yo diwaca anak-anake dhewe. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayit mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berhak jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kalau niku pas bapak wafat itu ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imami. Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu pati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal jalan rukuk sujud lah pokoke ngerti. Itu tetap paling berhak itu atur aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin solihin yatullah. Kita ini salah kaprah, malah anaknya ngalor ngidul, kon ngimami kiai anaknya ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah. Lah nek ngrasa gak pinter,
Dia kon ngimami kiai tapi kowe oleh makmum tenanan. Rata-rata ora, anggere anak ngomong ngalor gitu. Piye pathoke wis? Baru kok takok. Piye wis jero ta urung? Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kok sering ngoten niku diundang jenazah mau kok dinani mami anake ngono, gak gelem. Lah kok dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok pathok. Nek ape mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Ya Gus derek salat awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngono. Aku ora anake om. Wedi dan apa? Pentingnya wong alim ngoten iso gertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis ora tak kok ngono. Wis jero turun, pathoke wis turun ribet. Mau terakhir, mau kuliner semangat turun. Waduh semangat bareng. Anake kandung lho ngono. Mriki sami. Itu tidak boleh, minimal pernah serius ngelatih wong tuane. Mergo al-mansus wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Anishkurli waliwa lid. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idama tabnu adam ing qata amalu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'ulah. Jadi tetap anak. Saiki salah kaprah. Saiki malah orang berdebat. Yen mersiji anak, lan kula suwun nek bapakmu mati kok ngaturi kiai kon ndonga, kowe ngaminimu sing tenanan iku mono bapakmu. Malah kiyaine kon tenanan. Kiyaine tenang ae ora anake ora bapak. Ya ana sing ibu-ibu nangis iku ora rapati percaya, aneh-aneh wae. Tuane misale kula iso mati rugen menawa iso nangis. Kok iso mati? Nangis ki urung tau seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dadi wong kudu anut. Jadi kula pas bapak wafat niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya ngimami. Meskipun kula lebih sering makmum, kalau pas mas saya ngimami ya saya jadi makmum, tapi kula ngimami juga. Ya karena tadi pancen dawuh ulama fikih ada orang tua mati, itu aulan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Lungguh jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu ya menuso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu cadaleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Bareng Anas mulai dimaki-maki. Maksud itu teng hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu dalam dipanggil. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok lu mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem Nabi, nangis ana. Ya Allah, aku iso mendem Nabi nangis. Liyane tenang ya tetep. Fatimah gak mentol, delok suasana Nabi dikono. Mergo anak. Anas itu lali padahal cah dalem wis biasa tadi. Melok. Bareng dicelok Sayyidah Fatimah atobat. Kula apal hadis. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Cek tegam, kok malah mendem bapakku to? Nangis ya Rasulullah. Ku putus dari melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak wis ora kebak ya. Mbok nak rugen bapaknya mati melok medem. Gus keselen dikongkon ora ora nasib. Tetap beda, anak itu tetap. Dari Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka-duka nganggap itu syariat haram ya, enggak maksudnya. Nas, gamane anak kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip ngono wis melok-melok. Karepe sing mendeme sahabat beduwi-beduwi sing rapati. Gak pati duwe napa? Alaqah gamane sing rapati. Ya seperti itu. Mergo anak. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena anak. Sampai yang ada terjadi makalah atau bat anfusukum antaksu ala Rasulillah atau cek mentala nih nasku sumpah guruk no itu anak. Kalau pas bapak wafat dia teko teng jenazah pasti saret, tapi ramatullah dulu itu anak. Ya tapi tetap harus dikubur ya orang lain.
Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Ruhin mati terus semangat medem kamu kan butuh kan. Iya anak elek, ya bener cara syariat itu. Tapi semangat ora usah anake ngono lho maksudnya. Paham yo kena mati, sing semangat, lan Ruhin semangat sentimen. Jadi kabeh ana normane, sing semangat ngono ben wong iya. Ora lucu dong, sebab bapakmu dhewe sing semangat. Apa sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo raro kok melok apa? Semangat, versus semangat mudine wae wis bebo raro, ngono sing entuk THR sing macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun, la yu'minun tegese ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sanga kubur wal hisab lan hisab wal iqabil anane siksa. Wa bi khurujialan kelawan metune dabah sampeyan nak dabatul arti wis metu yang qoti udah dintek apa al amru kewajiban perintah bil ma'rufi kelan barang apik wa nahyu lan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah sakniki tesih wajib dadi entek amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yu'minu lan ora dianggep iman sapa kafirun wong kafir. Senajan to ngono nak wis iku metu ya wong kafir iman wis ora ditampa. Nggih napa layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khairan kama au kaya oleh maringi wahyu sapa Allah ilanu fil marino innahu la yu'minu min qaumika illa man qad wa yawma nasyurun subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi